Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah lari-lari kelas kalih kepanggih malih kalian Miss Rini wonten ing ucalan kebudayaan Jawa. Mugi-mugi lari-lari sedaya tansah sehat nggih, amin ya robbal alamin. Nggih lari-lari materi sak menika tasih review materi pertemuan kelima. Nggih menika silsilah keluarga wonten ing tugas kaping 6 menika utawi pertemuan ke-6 menika tugasipun tasih silsilah keluarga menawi wingin damel bagan silsilah keluarga sak menika nyebataken asmanipun keluarga besar. Nggih, wingi wasampun pun bagi rikala pengambilan paket KPM. Sinten Simbah asmanipun. Nah, lari-lari saged nyebataken asmanipun Simbahipun piyambak-piyambak. Miss, berapa yang disebutkan? Boleh 1, boleh 2, nggih. 4 semuanya jika berkenan monggo, tapi kalau mau menyebutkan satu saja tidak apa-apa, Simbahnya cukup satu saja. Asmanipun Simbah, asmanipun Bude Pakde, asmanipun Bapak Ibu, asmanipun Bulek Pak Le, asmanipun Kang Mas Mbak Yu, asmanipun Adik. Nah Miss, mboten kagungan Bude nggih mboten sah diisi. Mboten kagungan Kang Mas, napa mboten kagungan Pak Le utawi Bule, sing mboten kagungan mboten sah pun isi mboten napa-napa ingkang kagungan kemawon. Ngaten nggih lare-lare. Menika tugasipun saking Miss Rini, tugas sampun kabagi rikala pengambilan paket KPM, nanti kalau sudah dikerjakan dikumpulkan lagi saat pengambilan berikutnya. Ngeten nggih lare-lare saking Miss Rini cekak. Sugeng sinau, sugeng ngayahi tugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.